Number one. Wisano manambak wisik manut sikro marang risang bayu siwi oi latala durung adoh lakuku cegat karung beringos ketol sesisih meripat plorak-plorok sopo kowe tambuh kanaku Raden Setyaki Setyaki yo singo mulan yo singo mulan joyo yo bimo kunting yo warsini putro wah jebul si tedak turune mbak warsini bakul mie ayam gonku gai ayo bali sopo kang dadi aram sayane wong giling besi dene jenengku Patih Tirta Karna Tirta kuwi banyu Karna kuwi kuping tegese banyu sing metu saka kuping aran ana dhewe yake ana parang tuduhno endi sing jenenge Bethari Suprabo bakal di satu kromo kan gustiku Prabu Pracono Yakso ojo ngalangang laguku kowe bisa mboyong Bethari Suprabo ento mlundung sirah Setyaki lus manik kowe tanding karaku apa musing tak wedeni sugih kendel bondo wani parat legan golek momongan bebunuk golek pasangan meratngi tatal graji awu kowe kowe mungsuh karaku padha karo timun mungsuh duren timune kowe durene aku timun ciblan drasigar merapat gurune batangmu kowe kowe tanding karaku kita ibaratake tomat mungsuh duren tomate kowe durene aku aja to ciblan singgol kowe lakon mecotot nyawamu wah sumbare wegah kalah rasah kakan bebangal opat kapito kaya kula tapakain kekejro kaya manuk branjangan janji tanku dane dadamu ora banjir udra sepak idri gramu kowe marat oh Go! Go! Ha ha! Yeah!
Awas. Do pecah dasmu coba nih. Thank you.
Number 2. Kaya bodolo ora pantri teng atu rangga esti berkata ingkang waca layu sape ngaglah tekandalan sapa kowe Aku Anoman, ayo. Kowe saka ngendi? Barisan saka ngendi lan apa karepmu? Iki sranyane wong Astina, murid saka lima. Sing bakal ngisas gurune Begawan Yudawa sing mapan ana Cakrawala. Ora dukuh minggat karo rampung nyawamu. Loh, wani kowe tanding karo aku? Apa musik tau deni? Duwurmu cendhek sak pitak tekan lambaran. Ora dhuwur manca Gunung Lawu ngantem diasmu tanpa jinjit. Piyuh sumbarmu keparat. Kaya wani ndak wis abang kaya uga wis sikliker keparat kowe. Eh, Anoman. Ono parat. Opat kapita kaya buntute ula tapak angin kejero kaya manuk brancangan. Candelo pangla tebiar diadamu cepat igamu ngakno lawan nakamu tutup lawan sulah kamu kan. Thank you.